gak langsung saka omah. Lah mangsamu kaya omahmu dhewe ngono piye? Kaya omahmu dhewe ngono apa piye? Bukan seperti itu. Makane anu ya, teman-teman yang wis kulino dandan, wis kulino ngono. Apa meneh kalian nek jaga anak-anak. Biasane ki majikanku ora seneng lho babune dandan iki ora seneng. Biasane kok nyaingi mbokmu, nyaingi bosmu wedok. Bosmu wedok ora seneng, dikira engko malah pakmu lho bosmu lanang seneng kowe gak piye malahan. Apa meneh kowe ya ayu. Kowe posisi ayu. Mesti mbokmu cemburu. Kuwi iki akeh sing kejadian ngono bolo. Makane ya kalian nek dadi babu, dadi pembantu kuwi ora usah macem-macem. Ora usah dandan-dandan. Dandan ngono wis balik ning Indonesia, mbok puas-puaske dandan sing ayu. Ning kene iki fokus golek dhuwit, ngerti apa ora?